Siang hari ganden yang begitu indah, siang hari juga ganden yang begitu damai. Semoga kita semua damai selalu dan negara kita Indonesia tentram selalu, setentram hati kita semua. Niki sedanten jamaah ganden niki hatinya mekar berbunga-bunga. Terkhusus ibu-ibu niki lah mekar hatinya. Ana sing glendeng, wah nek ngene iki seneng wong kiyane bagus. Hah. Repot dan umet. Izin dan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Baik syahadatul kurama masyayikhin al aizza, kunjuk katur pepunden kita, baik para alim dan para ulama dan para masyayikh, para bapak kiai, para ibu nyai, baik ustadz, ustadzah maupun bapak haji, ibu hajah. Ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah estu ingkang tansah kita dhereki. Allahumma amin. Baik juga pangemban pangpatipun Projo, satriyanipun negari, Pemkot khususipun Bapak Wali Kota yang tadi sudah memberikan arahan untuk kita semua, ngoten nggih. Dan juga baik rekan-rekan kita khususnya dari Kapolsek maupun dan Ramil hadir, rekan-rekan kita dari Polri TNI dan juga Ibu Lurah. Leres nggih, Bu Lurah nggih, Sri Kandini Negari, dan juga Pemdes Desa yang mana ada mungkin Ketua RW RT yang tansah kita hormati. Sesepuh juga bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang mapan makuwon dalem wonten ing Kukuban Ganten, Magelang pundi mriki Bu? Selatan. Yang mana senantiasa sesepuh bini sepuh memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua yang hadir sekian banyaknya ini dan khususnya putra wayah ganden ini kelak menjadi dzurriyyah, anak cucu yang solih dan solihah. Kami sama sepakat dan setuju apa yang tadi diaturkan oleh beliau Bapak Wali Kota, karena anak-anak kita semua ini adalah masa depan kita semua. Gini mboten? Nek wong Jawa ya ling ngendika ngene Bu. Nek wong Jawa lho, anak kuwi sandangane wong tuwa. Lho, niki anak kuwi sandangane wong tuwa. Dadi nek anak apik, anak itu baik, budi pekerti, sifat sopan santun dan lain sebagainya, wong tuwa ya oleh apike. Leres mboten? Nek anak niku nuwun sewu, kandhani angel,
karo wong tua wis ora gemati, karo tangga ora akur, karo sedulur ora akur. Mung maksiat wae gaweane, ibadah ora gelem nyapa meneh nyambut gawe. Wong tua kecipratan alane nggih mboten. Kuwi ngono sing takon ngene iki kejane uyuhe sapa ngono. Nggih napa mboten? Tenan. Tapi coba kita bayangkan sejenak saja, bayangkan. Nang ganthen kene kok ana cah nom niku upama nggih, bagus kok kula ngeten iki. Upama kok upama. Mung upama. Wis bagus, ya solih. Ora tau neko-neko. Wis pokok men anane mung ibadah, nyambut gawe, karo tangga apik, karo wong tua sopan. Ibu-ibu ganthen ledo glendeng kaejane putrane sapa bocah kok apik men nggih mboten ana sing klesik-klesik keke putrane ibu ganthen kae lho sapa ning ketoke kae sing patutan karo Pak Saipul lah wong upama adis tuh mudah-mudahan duriah kita semua kelak menjadi duriah yang baik solih dan solihah Allahumma amin. Segenap panitia penyelenggara yang mana tentunya panitia sudah didukung penuh khususnya oleh masyarakat ganthen ngoten nggih sehingga dapat melaksanakan pengajian yang sangat istimewa. Niki satu-satunya panggung yang ada di kabupaten bahkan kota Magelang, panggung yang teristimewa karena langsung ada pohon mangganya. Edian apik tenan iki, pinter iki. Wah, cacak. Sangat istimewa. Saking istimewane dan panggung niki apik, kursine empuk, ning niki mejane ra ana kopine. Niki istimewa. Apik. Oh iki gelase wae ora ana isine kok dan. Ha, ya apik. Iso tegane sampe. Dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kesempatan siang menjelang sore ini awak dewe kita semua berkumpul nggih Bu nggih. Yang mana tentu dengan niat pertama adalah memperingati wiyosan dalem paduka Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan alhamdulillah pada sore hari ini kula teng panggung nggih mboten kiambakan kalian kanca-kanca musik qasidah modern dari Asyifa. Kula wau ndelok ana sing pasang status niku nggih wonten ibu-ibu juga dari Hadroh. Niku kadose Hadroh yang tadi main niku sudah kondang sampai Amerika Serikat nggih kados niku. Iya, apik tenan kae. Aku ndelokke apik tenan. Aku mah krungu kabar jarek do main nang Israel. Wis kono do lunga nang Israel kono, prok-brung nang Israel. Ada itu orangnya genayo kalungan kabeh itu. Panitia. Terima kasih ya Bu ya. Oke, terima kasih. Vokalnya yang tadi Mas, ora kaleng-kaleng Mas. Tenan vokal rebana yang tadi niku karo niki wis ora apa tenan. Itu juara satu semua loh itu loh. Juara satu keren, tepuk tangan itu juara satu itu. Ya. Tenan iku dan juara satu lomba lari dari kenyataan hidup. Ora cetok. Wis apik lah alhamdulillah. Terima kasih juga sangat senang dan gembira. Didukung rekan kita dari kru audio sound system juga. Nggih ya Pak ya. Tukang sound tenang wae tak tungake mlebu swarga. Wis karo ngeret jengset, manggul salon, gendong mixer, nyangking toa wis ngasek pusing. Alhamdulillah wa syukrulillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salawat berserta salam Allah senantiasa kita sanjungkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana kita hidup di dunia ini senantiasa menanti syafaat beliau baik dari dunia sampai akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, kami tadi mendengar apa yang disampaikan oleh beliau Bapak Wali Kota kita, khususnya Wali Kota Kota Magelang, yang mana kita berbicara tentang peringatan Maulid Nabi adalah memperingati
sosok pemimpin, nggih Bu nggih. Itu tuh. Sosok pemimpin yang mana Rasulullah ini menjadi pemimpin yang mempunyai sifat terdalam segala-galanya. Itu eling-eling. Jadi kualitas Rasulullah menjadi pemimpin ini adalah terdalam segala-galanya. Terbaik akhlaknya, terbaik dalam pembicaraannya, terbaik dalam ibadahnya, dan terbaik pula dalam membimbing rumah tangganya, dan terbaik pula dalam sifat kebaikan dengan masyarakat dan pula pada sahabatnya. Ngoten nggih Bu nggih. Lah nuwun sewu dan lalu kita harus berbicara tentang pemimpin. I'm sorry. Kalau kami berbicara tentang pemimpin, please guys, please. Jangan hanya mengarah bahwa kami ini mengkritik dengan pemerintah, gini betul. Karena pemimpin ini bukan hanya pemerintah, cocok? Kita semua pemimpin, leres? Ala imamu ra'in wa mas'ulun ngan ro'yati. Semua manusia, semua hamba Allah yang bernama manusia ini dijadikan khalifah untuk menjadi pemimpin di muka bumi ini, cocok? Wong wadon dadi pemimpin bondone sing lanang, nggih Bu nggih. Lah ini penting ini Bu. Setelah jenengan dikasih gitu, diberi namanya nafkah lahir berupa fulus. Napa Bu? Fulus. Wis pokoke wong wadon ki nek duwe duit Pak, wah wis renyae kaya kethek memeti. Fulus. Please belanjakanlah keperluan panjenengan yang bermanfaat, cocok? Maduk. Bila mana panjenengan sudah mempunyai HP, loh ini juga jenengan iku mimpin dengan HP panjenengan. Niku leres ngendikan Pak Wali nembe. Gunakanlah HP kalian semua dalam zona-zona yang bermanfaat, dalam situs-situs yang bermanfaat, nggih mboten? Karena banyak kok dalam HP zona-zona yang bermanfaat itu banyak. Situs-situs yang bermanfaat juga banyak. Tapi please jangan gunakan HP kalian semua dengan adanya zona yang sangat berbahaya. Contoh judi online. Iya betul. Wis toh, itu larangan negara, guys. Larangan agama. Gini betul. Ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang-pirang. Ora ana wong sukses mergo judi dadi bangkrut pirang-pirang. Wong judi niku jawabane mung ngek kok. Mung napa Bu? Coba jawab. Judi. Temenan ora? Kena ya mak ngek ngono. Baleni. Judi. Ngomong ngak. Gini betul. Niki estu. Kadang yang berbahaya dan niki yang paling sederhana tapi bahaya. Ibu-ibu rumah tangga punya HP dan panjenengan sudah punya suami, tapi kadang ada loh dan wong wis duwe bojo lho. Bojone lu ngombengi kok masang status malam ini aku sendiri guys, ngene kajal. Nalare lho. Ya akhirnya kan Erwin ini komen. Loh. Kali komen yo aman po ngasal edian po serat setro meneh RT ini melu Sherlock ngajal ini bubrah karu-karuan ini kan berbahaya. Ini panjenengan pemimpin gini betul, pemimpin zuriyah panjenengan, pemimpin putra putri panjenengan gini betul, dan laki-laki juga pemimpin semua dan ada yang hanya menjadi pemimpin keluarga, gitu betul? Maka hai para laki-laki pemimpin keluarga, please sore hari ini, siang menjelang sore hari ini, ayo dengan disaksikan mendung. Iki apik lho Bu, nek panas parah tenan itu. Mendung gitu betul. Oh kita eling-eling panggung sakmene gede ini wis ora ana kipas angin kok. Ogo untung iki kok silir kok untung banget dan. Untung, mungkin nek kiai ini ikhlasan mesti cilir nang. Nek ora ikhlas kowe mau, wah panas. Mau kayak Pak Wali ki lak panas to kae to. Pak aja ngomong lho.
Aja ngomong tekan ki kono lho, aja lho ya. Aja lho, kayak bolo sekali aja lho. Nek kula silir, guys. Nggih mboten? Disaksikan dengan angin yang sepoi-sepoi. Hai kaum laki-laki, ayo dengarkan, ayo renungkan sejenak betapa banyaknya pengorbanan seorang istri. Juga betapa gedenya pengorbanan seorang istri, besarnya pengorbanan seorang istri. Cocok? Dulu dia bersama keluarga, dulu dia bersama ayah dan ibunya, dan dulu pula dia bersama adik dan kakaknya. Setelah dipinang panjenengan, bahasa apa? Ngitik melu jenengan. Ngitik bahasa Indonesia apa ya? Mengintilkan diri. Nah, iya kok bahasa Indonesia ini kuwi. Mengintilkan diri, gitu. Ngintil melu sing lanang, gini. Bahkan juga memetengkan diri. Loh ini kok realita. Tega meninggalkan keluarga demi panjenengan, tega pula meninggalkan adik dan kakak demi panjenengan, bahkan sampai hidup bersama panjenengan. Masihkah sekarang panjenengan akan ingin untuk selalu berbohong dengan istri panjenengan? Seracap toblas. Ya nuwun sewu to, Bu. Banyak tuh laki-laki sing kadang sok senengane bohong karo sing wadon ana rayu. Wong ya teko. Oh tiar kowe. RW-ne iki ora RT-ne iki. Otar tenan wis kecekel. Remuk iki pokoke. Kowe ngaji iki los ora rewel. Tenang, ayo jujur, Bu. Wonge nangis ora nang panggung. Kok awur-awuran iki provokator apa ngerebana iki mesti kowe. Oh, mau tak sindir kok saiki malah ngampleng nih loh. Panggeng kan menyakiti aku. Kadang wonten nggih wong wadon masyaallah, si lanang takoni si wadon Mas duwe duit blas. Ora ono. Entek wis nggo gawe anu urunan ngangnake muludan nggo bayar saipul. Lha muni nggo bayar saipul. Masyaallah. Sing kali urunan guys. Masya Allah, kalau kasih gede-gede alasannya kasih wadon niku dan neng begitu metu tekan pakelan. Lah ini yang menjadi masalah. Dilalahke nang pakelan karo Sri Randane Yanto. Minjak tuku bakso karo mie ayam. Inilah pemimpin yang kurang baik, gitu kan? Maka ayo kita sebagai laki-laki juga ikut pemimpin seperti paduka dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan perempuan pula menjadilah wanita yang solihah. Allahumma karena apa? Dalam peringatan Maulid Nabi tentu tidak hanya ingin mendengarkan tentang sejarah lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mung kula yakin kok ganten ki nek mung karo lahire Kanjeng Nabi apal. Sopo apa meneh ibu-ibu niku. Rombongannya bener ya bener minhatakum lakamari. Apal. Terus kula takon Kanjeng Nabi lahir dinten apa? Langsung senang. Tanggal pinten? 12. Bulan apa? Rabiul Awal. Apal kabeh ndak. Iki taune sira bangel. Taune tahun apa? Sing mantep gajah apa singa? Gajah apa jerapah? Sik to, ora ngeyel to yu. Nang Mekah ke okeh unta. Gajah apa unta? Oh, berarti ngerti temenan tetep gajah kok ngerti. Wis pokoke ora gajah ora kok men. Niki berarti tahu lah. Kalau memang sudah tahu tentang sejarah lahirnya Rasulullah yang begitu singkatnya, lalu kita yang harus kita ambil hikmah dari peringatan Maulid Nabi apa? Satu, tidak lain adalah budi pekerti uswatun hasanah, suri teladan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma dadi wong lanang ya sing sabar. Sabar, Pak. Soale niki kula ndelokke ngeri dan ibu-ibu ganten iki tak sawang wah Magelang Selatan iki ngeri. Soale nuwun sewu, Pak. Kula niku nek nglirik wong wedok niku kula duwe ilmu khusus. Tenan, iso mbiji kok.
Niku nek model-model sing ngeten-ngeten iki, nuwun sewu nggih, bibirnya tipis-tipis, cerewete setengah mudar. Ku yakin kok. Wis yakin kuwi ndak. A1 kuwi. Kabar dari langit A1. Tenan iki. Ini ibu-ibu sing nuwun sewu nggih, bibir tebel, terusan lambene niku tebel gitu. Tebel, pipine niku templuk-templuk. Nah, awake gemoy. Wah itu ndan. Niki ora cerewet ning ndwablege setengah mudar. Ono kan. Padha wae. Kakak please, mudah-mudahan tetap menjadi wanita yang sholihah. Allahumma karena kita sadar hidup kita sebenarnya hanya sementara. Leres mboten? Niki sing do ngumpul sakmene kene iki lho Masya Allah. 100 tahun yang akan datang awak dhewe niku ndan pangan rayap pisan. Nggih mboten? Jaminan pangan rayap, Bu. Niki lho. Maka hidup yang sementara ini, ayo kita tunjukkan pada mata dunia dan kita memohon rahmat dan ridho Allah Ta'ala, karena hamba Allah sifat hidup hanya menunggu. Ku kasih untuk masyarakat Ganten sebuah syair menunggu. Upomo dan perbanane gen mau iki kira-kira piye kira-kira. Yes, tetenan. Sekian lama terima kasih. Arigato, hayya, ajinomoto, hayya. Aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau ya ada lagi menangis telah berjanji ngaji tinggalkan ini lu kowe iki nang kene kok nyanyi malah mau keplok-keplok malah iki lho sing keploke ben kono wae wong dhewe nang kene kok nyambut gawe malah keplok-keplok cok keren sapa sing butuh keplokmu jawabi mirang rombongan kaya nangkong ya rong syariah apa-apa kedatanganmu ku tunggu sholawatlah bersolawat pada nabimu ya Rabb, hamba memohon semoga masyarakat Ganten ya Allah, khususnya yang berada di Jos Makindah, akan menyaksikan rahmat-Mu dan ridho-Mu. Amin. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu, bukankah engkau telah berjanji kita hadir di sini? Datanglah kedatanganmu ku tunggu, sholawatlah bersolawat pada Nabi ya Rasul salam Allah ya
rahmatullahi alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillah. Izin dan ngopi dulu. Wah gelasnya kaya dream tenan. Alhamdulillah paring kopi ra ana tisune bar ngombe kopi srebeti sarunge pahit ngaji nang kota kok wis ora ana wis ora cocok matur nuwun ya ya kok iso ngono lho anggap iki lambene kiai kok bemper mobil kok mirip Pak Tedak yakin mirip yakin amuk tenan. Oke dan siap kita hidup hanya sementara gini mboten maka mari Rasulullah menjadi pemimpin yang sifatnya dalam segala-galanya sekarang dan nuwun sewu Pak Bulurah sakniki niku kathah pemimpin gini mboten niki nuwun sewu lho pemimpin tidak hanya pemerintah sekarang banyak pemimpin yang pandai memberi contoh tapi sedikit pemimpin yang bisa dijadikan contoh gini mboten nek mung paring contoh niku sapa wae saged dan walah masyaallah bla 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 les ning pemimpin yang bisa dijadikan contoh niki angel gini mboten maka kita harus rujuk kepada siapa ayo satu hanya rujuk pada paduka dalam kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang sudah teruji dalam segala-galanya leres hingga Allah pun niki lho Allah ora main-main dan Allah niki lho memberikan pujian khusus kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 21 laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah cocok nama badan sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah terdapat yang dinamakan uswatun hasanah lho nuwun sewu mulane kaya wingenane dan kami juga hatinya menangis dan melihat negara kita yang tercinta ini nggih mboten Bu begitu indahnya negara Indonesia tanggal 17 Agustus tahun 2025 mengadakan peringatan hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-80 gini mboten kita semua bergembira kita semua juga beriang dan gembira semua tapi apa endingnya setelah itu dan banyak kado bermunculan berupa yang dinamakan demo gini mboten lho niku dikatakan apa dan nuwun sewu karena banyaknya dan adanya oknum pemimpin menjadi pemimpin tapi kurang tanggung jawab gini apa mboten wong wis cetha dadi bupati penak-penak nantang-nantang ini kan nyata realita gini mboten wah akhirnya ditekani wong pirang-pirang ya repot tenan dia mengutarakan sebuah masalah dalam kata ning ora tanggung jawab akhirnya ya bobrok ora karu-karuan gini mboten maka ayo kita sebagai Islam yang berada di Kabupaten dan Kota Magelang tunjukkan bahwa Islam yang ada di Kota Magelang benar-benar Islam rahmatan lil alamin Allahumma yuk kita sepakat buatlah kado terindah untuk negara kita apa kerukunan cocok matuk sip hidup sing rukun cocok mboten kira-kira kita sadar Bu negara kita Indonesia ini satu-satunya negara yang mempunyai bermacam-macam budaya bermacam-macam agama, suku dan bangsa. Gini mboten. Kena agamane pirang-pirang. Ono Islam awak dhewe, nggih mboten. Ada Kristen, ada Buddha, ada Hindau, ada Katolik.
Sing nomor 6 ada kong kongguan iki panganan iki kongguan lho. Kongguan enggak konggu cau nggih mboten. Ya nek memang itu sudah nuwun sewu sudah menjadi keyakinan sendiri-sendiri nggih monggo nggih mboten. Tapi ingat walau toh sampai beda beragama kerukunan harus dijaga. Setuju ora kira-kira? Islam sendiri kita tahu kok organisasinya ya warna-warna. Ada NU, ada pula Muhammadiyah, ada pula cari Islam ke Jawen, ono Dharma Gandul. Oh tenan Bu, saiki malah ono gandule Dharma bareng kok. Tapi yang terpenting monggo kerukunan yang dijaga. Cocok. Agar apa? Negara kita itu tetap tenang, tetap aman, tetap damai. Allahumma. Saya kadang nuwun sewu lho, iki nuwun sewu, tapi saya yakin hubbul waton minal iman. Cinta tanah air sebagian daripada iman. Itu Allah yarham Simbah Hasyim Asy'ari. Tapi kadang lho Dan, kita niku iri lho dengan negara sebelah, tetangga-tetangga kita. Nemenan. Lho negara-negara liya iki lho Dan, Masya Allah. Niku wis ngrembug mau membuat rudal, berbicara dalam parlemen mau membuat pesawat. Wis to istimewa Dan, sing dirembug rudal pesawat, wah ngeri-ngeri. Lah Indonesia kadang ono sing mau ngrembugan ijazah wae. Mbok yo leren iki lho. Leren nalare iki lho. Nah, ono to Bu? Ngrembug ijazah palsu ono to kuwi? Nek ketemu karo aku kumis tak kromos ki menungso kae. Mangkelake kok ngene lho. Sebenarnya kita iri lho Dan. Ada lagi niki berita nggih HP niku lah. Iran istimewa Bu. Kena niku membuat rudal niku sudah diuji nyali. Wis pun dijajal. Lah masukkan niku diarahke ke Israel Bu. Pun di Israel. Dari Iran Dan, dari Iran menuju Israel, nek ndelok berita niku melompat 3 negara. Mboten ming puluhan rudal, ratusan rudal dari Iran meluncur. Titis tepat sasaran Israel langsung tepat. Parah. Lah saiki nggon dhewe Indonesia Dan, kadang yang menyakitkan hati kita, bantuan BLT merumpat RW kok meleset. Ngono rakyat ora oleh muni. Ya ndak bisa. Ya tipis-tipis lah demo lah, tipis-tipis lah. Ya toh Bu. Mosok sing donge ora oleh malah oleh. Sing donge oleh malah mung delok ake. Kan kasihan guys. Jenderal mohon izin jenderal. Lah niki tenang. Kula monggo, tapi kita hadiahkan buat negara kita Indonesia, yaitu adalah kerukunan. Allahumma. Bentuk cinta kita kepada negara, bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Yuk sore hari ini gentan bersolawat. Setuju? Bacal kayak ibu-ibu. Ganten nggih. Ganten bersolawat. Setuju? Gajah kok ibu-ibu sing mental. Ya men keton semangat to Bu, mosok kula sing menggebu-gebu jenengan kur. Oke, nanti kita serentak tangan kita bersama-sama ngeten-ngeten nggih. Wis pokoke karo jantunge mene sehat yuk. Kalau senam dalam pengajian, oke? Heeh, aja semung senam leggingan tok-tok ora. Wah, nggak ada sing mboten ngoten-ngoten, hati-hati lho nek keleke do wudunen ya. Wis pokoke iki ganten bersolawat. Ngapunten lho Dan, kula nek kon ngaji khusuk pancen ra iso. Kon alus yo ra iso, wong kula mboten makhluk halus kok. Dan saya perlu camkan panjenengan semua. Kula mboten kiai, mung kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Kiya-kiyu. Hati mengke ngeten-ngeten ya Bu ya. Oke, kita bersolawat. Oke, coba dijawab dulu. Kula gadah lagu India. Apa ini lagunya? Wah ya nek rebanane mau mengiringi aku tetep do sekarat kabeh nang. Hati ya kenyang. Alah kok ngeceh.
Buat nyatane yo minder kok. Raang. Ngece, sing ngece. Kenyataan. Lagunya apa mau in? Hangkoro hae Mariam. Yo tenang kok ngeyel iki lho. Jala litahe sutiem. Mau jawab to ya. Kita kancane lah Lampung lho yu. Mong hamam. Oke, oke. Wis, ibu-ibu jawab ibu nggih. Semangat. Nanti nunggu apa-apa ngeten-ngeten ya Bu ya. Iyalah mento sehat awake ya. Jawa. Bagus. Lamat-lamat ku dengarkan. Mbah Uti malah lemuk yakin. Waduh. Makasih ya Bu ya. Pokoknya ibu-ibu ganten pokoknya love you full pokoknya. Oke, aku he jenengan ha. Jawab. Aku gawe judul lagu ki angel ganten ora ketemu. Magelang ya, Magelang ibu nggih. Ini khusus lagu untuk Magelang. Eling ono ye dulurku ono Magelang. Oke. Hayo urip iki eling ing pangeran. Cocok. Magelang jo eling karo pangeran. Ya apa meneh ya? Pangkat derajat iku sak termo sampiran. Bondo donya uga amung titipan. Yo awas. Allahumma sholli wa sallim. Asik. Ayo dah. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ayo terus. Ada nama ingin lillahi sholatan matam bitawami mulki. Satu lagi. Les Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ngatama ingin milahi sholatan matam ditawami mulkilah. Istirahat Bu. Intro. Ya Rob, hamba memohon, hamba meminta agar semoga suasana negara kita Indonesia dan pula Kabupaten Magelang, Kota Magelang ya Allah, dan semua yang hadir akan banyak rizki, umur panjang. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki saire Jawa ki jane tesih dan ning arep tak sairke kok ndak darane nyinggung panitia.
Serius niki. Ning ya ora apa-apa, pomongku berhasil paron lah wis karo kanca-kanca musik lah. Brian kok soalnya kok. Setuju? Ana gedang ra ana kulite. Nyuga wedang ra metu rokoke. Mboten. Pahit. Ngasih nang kota pahit tenan aku. Aliyo. Malah panitiane jawab, kuwi mono ra ana jatahe. Wong wis gawe rono rene. Iyaine mbok tuku dhewe. Terima kasih ya. Ngah. Iki ora tak nganu lali iki lho, Dan. Tak ribet aku lak bangkrut. Iki lumayan ngono nggo bengi barang. Wis lumayan alhamdulillah. Ora ana samsune kok ora poran marun amuk. Wong ora doyan kok ora. Kowe wae. Bapak Ibu rahimakumullah. Hidup kita hanyalah sementara. Nggih napa Den? Mula nuwun sewu, ikutlah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sebagaimana Rasulullah akhlak terbaik segala-galanya. Semoga pula umatnya dalam bimbingan Allah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh sing paling ringan-ringan aja ya Bu ya. Kanjeng Nabi niku ya Bu ya. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Ya. Ya Tia. Rasulullah itu pemimpin yang sangat-sangat sabar dan pula sangat-sangat bersyukur. Lho tenan Bu. Kanjeng Nabi lak munate to jenengan midhangetaken hadis sing ngendikake baiti. Nah, do hafal to? Ayo jajal baiti. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Please, yuk sekarang kita merenung. Dalamnya Kanjeng Nabi di kubu. Panas kepanasan, hujan kehujanan. Tak baik, gila badan. Bahkan ada dan waktu dulu sahabat menangis di hadapan Rasulullah. Guguk sahabat Umar yang guguk. Karo sahabat Abu Bakar. Melihat tatkala Rasulullah bangun tidur, dalam keningnya Rasulullah pipine Kanjeng Nabi niku ana galer-galere papah kurma, nam-naman papah kurma. Berarti Rasulullah niku lesare ora nang kasur, ora nang seprimbet sing mendul-mendul. Understand? Understand? Kok ten kepri? Payah iki. Tak nek wong kotake do pinter-pinter jebule padha wae. Understand? Mriten? Tanten. Ngono understand kok tan. Iki jane kota model apa? Understand ten. Biasa aku melu ten wae lah, Bu. Aku melu sing kota kok, Mas. Understand tetep ten. Nggih, Bu nggih. Rasulullah sampai, sahabat itu menangis, ya Rasulullah. Kenapa engkau tak meminta, tak memohon kepada Allah agar diberikan tempat yang istimewa dalam dunia ini? Jawab Rasulullah, baiti jannati, rumah yang seperti ini sudah seperti surgaku. Alhamdulillah. Lu awak dhewe lho Pak. Omah do kukuh-kukuh nggih mboten. Dalem wis do keramikan. Kadang ono sewong lanang bengi nang teteang wae. Napa Pak ora bali? Alah ngrasake nang omah semenep. Nah napa to bojone cerewet lah mutar. Iki lho. Maka yuk kita semua, rumah kita semua, nggih Bu nggih. Bagaimana sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan suatu contoh istimewanya hidup harus banyak bersyukur. Eling-eling Bu. Ning kadang boten Dan. Khususnya nggih kaum Hawa niku ibu-ibu niku. Kadang anggar sing lanang gek ora duwe duit lah. Nalika sing lanang duwe duit ngoten ya istimewa. Le nyanyi wae yo ngeten iki nek sing lanang duwe duit iki Dan, nyanyiane sing lanang duwe duit. Niki.
Jangan kau tinggalkan aku. Saya lanang di duit bar nompo gaji. Seorang diri ku tak sanggup hidup jika tanpa engkau ayang, tanpa engkau ayang. Edian tenang, nek sing lanang gak duwe duit. Apalah artinya emas permata jika hidup di dunia tak ada cinta. Lah sing lanang gak duwe duit. Sing lanang gak duwe duit. Begitu sing lanang ora gablek duit, nyanyian wis dileh kok. Sengsara aku sengsara aku karena dia. Sengsara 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 aku sengsara. Kelakuane ora bener. Ya iki cara jujur-jujuran dan seono mboten wong wadon sing maido karo sing lanang ana apa ora? Kenapa resane sing kakung do pucet-pucet iki? Pucet-pucet ya. Niki lho, ini namanya tidak akhlaknya Rasulullah. Nggih Bu nggih. Jadi orang yang sangat nuwun sewu banyak bersyukur, alhamdulillah. Malah ngunek-unekke Allah, seprono-seprene mung tambah anak tok-tok. Ini ora tambah anak kon tambah apa? Aku mbiyen tidak tentara Karnaval. Wong urip wong sawang sinawang kok cerewet. Ngene mboten. Wong niku sing bahagia angger wong sing bersyukur. Lah cara kita bersyukur bagaimana, Bu? Cara agar kita tetap bersyukur, jangan sering-sering melihat kenikmatannya orang lain. Loh, cara wong Jawa seliramu aja cocok nglanjak perkara sing dhuwur nek ora gedhuk ndak gejlungup. Niku wong Jawa. Niku lho. Ngukur klambi nganggo awakmu dhewe, aja ngukur klambi nganggo awake wong liya. Cocok. Wong penghasilane nuwun sewu lho, nuwun sewu. Upama kaya awak dhewe niku penghasilane hanya sesasi niku 1 juta kok. Kepengin tuku kendaraan wae sing mobil, ayo keclungup-celungup. Wong mobil niku paling murah nek kredit kula wingi takon dan rencana meh kredit mumpung gek laris ngono to. Niku paling murah niku 2,5 sampai 3 juta kok nggih mboten. Ha kok mung duwe dhuwit sak yuta sesasi. Ha upama kok iso wae 1 juta sesasi, yuk sing 2 juta niku arep garong ngendi? Nggih mboten? Ya wis nggo tuku pit motor. Cocok? Pit motor insyaallah saged raketang kredit. Ngoten. Kok kepingin tuku mobil wae sing merke Alphard. Ayo mung oleh mung Alfa TK. Mbok yo do aturan. Ngoten? Mudah-mudahan kita tetap menjadi orang yang bersyukur. Allahumma karena la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna ngazabi lasyadid. Ayo ciptakan kita manusia untuk bersyukur. Ngoten nggih Bu nggih? Temenan. Kula niku anggere ajeng dongengke niki lho tentang kaum laki-laki terhadap perempuan. Ati kula jane sing ondok-ondok. Asli sing ondok-ondok kula niku. Banyaknya lelaki niku asli napa? Kita sebagai lelaki niku nuwun sewu lho. Asli lho Bu. Niku korban penipuan. Ora hehehe. Dulu waktu panjenengan ditakoni, Mbak daleme pundi? Pacaran dulu nggih. Ben jawab, kula ganten Mas. Hingga kita sebagai laki-laki mikir, oh iki ana cewek ganten ditakoni kok basa. Iki nek tak dekke bojo mesti ngajeni. Singkating cerita dilamar tenan, doyak dilamar dadi bojone. Lah begitu duwe anak siji, sing wadon tukul siunge. Ngeri lho. Karo sing lanang galake ra lumrah. Mula muga-muga tetap menjadi orang bersyukur. Allahumma
Coba bayang begitu ini syukur sepiro akeh nikmat ganggus gak tampa ya Rob, jadikanlah hamba-hambamu untuk menjadi hamba yang selalu bersyukur ya Allah apapun yang terjadi. Semoga hambamu tetap bersyukur dan pula tetap dalam bimbinganmu ya Allah. Amin. Bersyukur sira manungsa ing peparinge kang kuwasa bumi langit saisine diciptakno kanggo kita. Ayo bareng-bareng direksa aja nganti dadi muspra amrih bisa mulya uripe ana donya lan akhirate. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawasalah bismillah wa bilati Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil qadri ya Allah. Ya Allah, hamba sadar kehidupan hamba hanyalah memohon rahmat-Mu dan ridho-Mu. Ya Rabb, hamba sadar pula semoga semua yang hadir akan menjadi orang-orang yang bersyukur senantiasa mendapat rahmat-Mu. Sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Besok bakal nampa siksa. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah Habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hati Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya sallu ala Nabi Muhammad. Pun menjadi lelaki yang solih, oke? Menjadi perempuan yang solihah, understand? 10 dan pula menjadi orang-orang yang bersyukur. Yang ketiga, yang keempat, menjadilah orang yang senantiasa menjaga lisannya. Salamatul insan bihifdul lisan, dan selamatnya menungso ki pancen iso ngreksa lisane. Mula temu-temu tenan iki lho. Bolo-bolo senasib seperjuangan TNI dan Polri, fa idza syahida amra falyatakallam bi khairin aw liyasmutnan. Tatkala ada perkara, kalau kita bicara baik, bicaralah yang baik. Tapi bila mana tidak bisa berbicara yang baik, lebih baik diam. Cocok? Niku carane ngono kuwi luwih apik meneng. Ngene mboten? Nek ngasih ngomong sing sekira nanti menyakitkan hati masyarakat juga akan menjadi perkara. Gini mboten? Ibu-ibu barangnya hati-hati ibu nggih. Kala-kala maca Quran, kala-kala maca sholawat ngono. Kon maos Quran jarene wis kuwur.
kon maca selawat jare telat bareng kon maca setipar istighfar jarene wis wah rasa-rasen nek maca tanggane kok khusyuk tenan lho kula tak titeni wong angger muni wong wedok beda karo wong lanang dan wong lanang niku nek kumpul-kumpul to Bu paling ngrokok-ngrokok ngopi lah ning kopine nggih ora njuk gelas gedhi gelas biasa ning enak ngono lho nek iki gedhi kan rasane cemplang-cemplang dadi mung mambu kopi tok ngono lho dan maksudnya ora njuk kentel sing enuk kae ora kaya nang angkringan boten mun cemplang-cemplang lah cemplang tenan temenan ya nek kaya nang pondok iki kok kopi jog-jogan ngono kae lho boten enak lho niku mau ngopi-ngopi ngoten Bu ngopi karo ndongeng-ndongeng kerjaan niku nek wong lanang gitu estu engko nek wis rada suwi paling melenceng-melenceng niku glendeng rondo nek kaya apik wong kae pancen ditinggal mati ngene iki anak sing kaya iki wah ngeri tenan lho kowe bojone ngasek ngenes to lah iya wah aku ra wani maju ngoten iki lho aku ra wani maju ngoten nah, temenan kancane ora wani tetep ngeri kok tambah kering sok nek ketara kok Vespa ora gelem to entok ora gelem nah ning tenan ha gitu ning nek ibu-ibu coba bayangkan nuwun sewu kumpul dadi siji ibu-ibu ki wong 5 mawon dan niku ramene wis kok wong sekecamatan pemene angger niki lho wong 5 niku ngumpul cocok niku ana tulisane niku siji Yuton iki wis mesti niki Yuton iki termasuk iki ngeri gitu iki tenan iki biasa iki Yuton ana kok Mbak Sri wah niku koncone provokator termasuke temen Siti Bututi temenan niku alak niki Yati temenan niki lho lah provokator aktif niku Mbak Yati lah niku ditenono oh, kena kabeh iki wong teko kok wong teko remuk gitu lah iki wis anggere muni ketemu karo Mbak Yati apa lazat wong kok senengane apa ayo ngeri to mula atine do ditandani ya Bu ya temenan krana niku atipun do kadung rusak kadung napa Bu rusak tanggane nganggo gelang atine ya melang wilala sing nganggo gelang angger pengajian hawane kok sumuk yo nah iso alah 35 nang ngono alah temenan niku ya muni lho ngono ah kaya kok Mas enom to jeng enom apa ngaku le online COD mbok ya luweh mula atine ditata ya Bu ya nggih atine ditata nggih cocok kula kok gadah lagu untuk menata hati to Bu tapi lagunya Camelia ini lagu terbaru dari kami loh Bu khususkan buat ibu-ibu ganteng oke tepuk tangan untuk ganteng lagu untuk ganteng sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri dilongi irine gimana karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi
Allah, mohon semoga kebahagiaan tetapkan untuk hamba-hambamu, amin. Sungguh takkan ku biarkan jikalau adikku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri, karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu ya Allah. Hamba sadar bahwa kehidupan hamba hanyalah menunggu takdirmu ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa hambamu dan pula tetapkan dalam keluarga hambamu akan bahagia, amin. Sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri, karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu berharap syafaatmu ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, yang selanjutnya mengadakan peringatan Maulid Nabi adalah tuntunan yang pertama mengikuti syuritullah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi, dan juga memperingati peringatan Maulid Nabi adalah fatuba liman kana ta'zimu sallallahu alaihi wasallam ghayata marami wa marma. Mudah-mudahan kita menjadi wong sing bejo kemayangan. Allahumma ning dengan syarat nek kepingin bejo kemayangan fatuba mongko bejo kemayangan liman kanggone wong kana kang ana sapa man takzimuhu kersa ngegungake hu ing paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula seneng maca sholawat. Cocok? Aja maca tanggane. Paham? Maca tanggane pamite tuku janganan kanggo ngasih alum. Ayo jagong nang ngarepe yutun ngene lho.
Oh iya, Yutun meletu, ayo pancen lah, ya tuh jeng. Iya, itu kemarin kan pergi sama Pak RW. Ini serah karu-karuan, ini pergi sama Pak RW barang. Ini kan bahaya, gitu teman-teman. Oke, yang selanjutnya kita tahu bahwa Rasulullah ini jaminan surganya, gitu teman-teman. Kanjeng Nabi ini jaminan swarga bu, Pak. Ning ora pernah kok Kanjeng Nabi ninggalke salat kok, gitu teman-teman. Maka ingat awak dhewe sing swarga urung mesti, neraka kaya-kaya kok do positif. Mula salate dipun lampahi. Allahumma estu Pak. Ada istri Rasulullah yang pernah cerita bahwa Rasulullah tatkala malam hari salat sunnah niki nuwun sewu, kakine sukune niku ngasih menteng-menteng. Oleh saking kathahe salat sunnah. Durung ganten ngene ya ana sing menteng-menteng sikile. Nang le asam urat. Mula niki masjid wis apik, monggo damel jamaah. Nggih Bu nggih. Ayo jamaahe. Ngeten. Bu, andai saja kita mendengarkan Pak tangisan para ahli kubur, andai saja kita mendengar tangisnya para ahli arwah kubur di sana. Dia menangis sepanjang masa ingin dikembalikan ke dunia hanya untuk sholat dan sedekah. Niki eling-eling, muga-muga sholatnya dilakoni. Allahumma, Allahumma. Soalnya kemarin niku lho Bu Pak, malaikat niku banyak yang kecewa kan. Tenang. Waktu Jumat niku lak malaikat do medun kabeh. Semua masjid niku membaca Al-Qur'an dengan istimewa. Kabeh masjid agung, masjid mriki wis kabeh dan wapi-apian. Dali'il firatin min rabbikum wa jannah. Malaikat medun Bu, mlebu masjid mriki arep nyatet wong sing maca Quran, ternyata flashdisk. Nah, ini akhirnya munggah meneh kecewa menurut ceritanya. Mulai hati-hati, hati-hati, hati-hati. Ayo jamaah do dikenteli, nggih ngoten. Cocok? Jamaah do ditemenake melih. Mudah-mudahan setelah mengadakan peringatan Maulid Nabi, kita semua semangat untuk menunaikan ibadah sholatnya. Amin. Allahumma amin. Pun niki jam 4 pas tit sesuai perjanjian dengan panitia. Jam 4 harus deadline dari sini karena tesi ajeng teng daerah Pekalongan Barat lho Pak. Wah, wis sampe larise ra karo-karuan. Walah ora umum dan walah. Iki ora kok umuk kok iki pancen rada sombong panjenengan. Lho, jare wong urip iki kon mati umuk daripada mati keteko. Mun ora tak siarke ngene iki ndak. Ah iki payune mau nang ganten ngono kacal ya. Menyakitkan hati to zat. Pun ku kasih sholawat terakhir bar niki njuk donga, bar donga njuk hitung-hitungan karo panitia. Pencairan dana sosial. Acur iki. Ya wis, selamatan nggih Bu nggih. Mudah-mudahan dengan bersolawat hatinya kita tenang. Ra ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra. Kamu hati ya Bu yo. Ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra. Ra ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra. Mudah-mudahan saudara-saudaraku ganteng semua akan tetap dalam bimbinganmu ya Allah. Bismillah. Tak mau dulu gitu. Tombo api iku limo ing warnane, maca Quran angen-angen sak maknane ing pindhone salat bengi lakonono
ing telune wong kang saleh kumpulana. Yuk sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin madadama lillahi sholawat daimatan bitawami mulkilai. Pikir wengi ingkang suwe ing limane watangira luwih ana salah suwi sapa bisa anglakoni insyaallah dongane den sembatani. Yo les Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ingin bilang daimatan bitawami mulkilai. Bapak Ibu rahimakumullah. Bu, jujur dalam hati, ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus ya redo ngopo. Dalane mati separuh. Air mataku menetes. Ya le sumo ora ono kipas bareng. Jika ada subuh di ladang, boleh kita nembang mandi. Jika nuru panjang, kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung. Tapi apa daya, Tidar sekarang banyak keteknya. Takut digaut ketek. Juga khususnya sedulur ganten iki dipun paringono jembar rezekinipun. Kabeh sing do rawuh jembar rezekine, panjang yuswa, umur ingkang manfaat. Niki sing terakhir ndak sing ndonga kula langsung, Pak. Panitia halo. Sing terakhir sing ndonga ndak kula langsung. Mboten Mbah Yai, lenten iki masih mboten. Hanya satu. Langsung. Maksudnya kan kalau di sana-sana kan kula mung kon dongeng yo sing ndonga Mbah Yai sing luwih sepuh mboten iki. Mboten. Oke, tak urus sik dan sebentar. Yo nek ndonga niku maksudnya donga hitungane pripun? Mosok kabeh borongan dan. Wah, ya bangkrut ning ngene iki carane yo. Ah, wis. Ya ora apa-apa lah teko ikhlas-ikhlas. Go. Astagfirullah. Rabbal baraya astaghfirullah minatoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Amin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Minal awwal wal akhir wal sahabati ajma'in. Alhamdulillahil alamin. Hamdan syakirin wa lillahi ya rabbana lakal hamdu ya rabb. Kama yanbaghi li jalali sultan. Rabbana alhamdulillah wa sallallahu alaihi wa sallam.
wa man la tuyqulubana ba'nur ma innaka antal wahhab Allahul hadirin Allahu syahid Allahumma dalil lil masjid wa rahmatullahi ya Rabb. Hamba memohon, hamba meminta agar semoga yang hadir pada kesempatan sore hari ini semua ya Allah, khususnya masyarakat Ganen dan yang ada berada di kota Magelang dan Kabupaten Magelang ya Allah, Kau berikan mereka semua dan rahmat dan ridho-Mu, tekan banyak rizki, umur yang panjang, anak yang soleh dan soleha, damai dalam kehidupan, damai dalam keluarga, damai dalam keadaan. Allahumma syahada wal karamatu bi amwalina wa tarzuqna Allahumma tamma ni'mati ka tamma sallallahu alaihi wa sallam halakta wa razaqta wa amaita tasajjaman bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yunin imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu rabbil alamin. Al-Fatihah. Surah Al-Ladin alaihim. Demikian yang dapat kami aturkan, banyak kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nasrul minallah fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.